niku karena menghilangkan dari sifat ujub. Karena awake gak iso nglakoni suatu taat, gak iso ngedoi maksiat, gak iso nglakoni ikhlas, gak iso nglakoni sabar, yo gak iso nyambut gawe, yo gak iso dadi kepala rumah tangga sing apik lek gak ditulung kali Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong niku nikmat seharusnya disyukuri bukan disombongkan. Terutama itu nawadi juga ngerti maksudnya duit kelebihan itu apakah niku awak dhewe niki diganjar napa mboten. Terutama itu amal diterima napa mboten. Terus awak dhewe gak ngerti dosa-dosane sing wis dhisik iku disepuro napa mboten. Lah lek anjen niku ngono, lha apa gunane awak dhewe niki sombong? Apa gunane awak dhewe niku ujug? Wong kabeh iki gak melok duwe kabeh sik mboten mesti. Maka enten bocoran deh. Isatul ibad apa deh? Ana kono tampil kok iki. Wong iku besok oleh ujub iku. Oleh ujub pasti berbangga iku. Besok lek wis ndelok catetan amale dhek niku lulus, ngoten. Wis slamet teko siratal mustaqim. Niku baru aku hebat. Terus ngoten. Lek satur kene niku guru ketemu tes-tesane ngoten. Dadi lek ndelok catatan amale niku dhek lulus ngoten. Besok di akhirat niku baru berbangga. Gak apa-apa itu. Berarti aja wis lulus ngoten. Dari akhirat wis boten dicatet. Lek sakniki isih gak oleh ngoten, gak oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Gusti Allah niki al-basiru bihajatika halan fahalan saatan fasaatan. Jadi Gusti Allah niki sing ngerti, sing eruh karo sing dibutuhne awak dhewe di dalam setiap keadaan, di dalam setiap waktu. Sing eruh butuh dhewe iku sak pira, butuh dhewe iku kapan. Ngoten. Lah itakal ta'ala dawanihi lihaqi wa di asidki. Awak dhewe niki wajibe pasrah nang tanggungane Gusti Allah, pulane janjine Gusti Allah niki mesti bener. Nah ngoten niku sing ngatur ati ngoten niku ya jangel ngoten. Padahal Gusti Allah gak kira ngapusi sing dikekno iku sing terbaik. Ketunggale arek mondok nggih, arek mondok niku biasane nek arek boros gak iso nyekel samune cekelno nang pengurusi. Lah karepe sedina niku entek kan 20.000, 50.000 ngoten. Kadang mesti dijatani 5.000 pawegel. Sesene sedeng dhek niki wis dadi kiai utawa lulus dadi tiyang ingkang saleh utawa salihah niku dhek cek matur nuwun. Mumpun dhisik iku dilosno jajan, dilosno sakarepe dhewe mikire mek mangan ngoten to. Pas kali dadi opo. Ngoten. Tapi kuncine dunya iku anjen waras. Tapi lek kuncine akhirat niku amal-amal dunya kok dalam keadaan luwe niki gak kuat rawat kandang oleh nggawean. Tapi lek amal akhirat niku kok warek ngontak ngantut tok ngoten, rangupan tok. Dadi anjen hikmah niku nggih ngoten. Dadi kali Allah Subhanahu wa taala tiba niku kok ditahan suatu apapun niku ade kudu senuntun berarti niku yang terbaik muga-muga ati digawe ridho. Ngoten kuwi lali. Adene kan sunah niku kan esuk sore ini kan roti tu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya. Ya Allah, roti tu billahi rabba. Kula niku ridho panjenengan niku dados pangeran kula. Lah ajeng aja ridho Gusti Allah niku dadi pangerane. Apa sing diarep Gusti Allah dhewe ya ridho niku lega. Kula ridho Islam dados agama kula. Dhewe ridho Islam dadi agamane dhewe. Apa yang dianjurkan Al-Qur'an, apa yang diperintahkan Al-Qur'an, diperintahkan oleh Islam, dianjurkan oleh Islam. Awak dhewe niki ya ridho. Omongan niku sing dilarang karo Islam, awak dhewe niki ya ikhlas sing ngedoi. Niku Wabi Muhammadin Nabi wa Rasulah. Kula ridho Nabi Muhammad niku dados nabi panjenengan, dados rasul panjenengan, dados rasul ade, dados nabine awak dhewe. Lah ridho niku napa niku
napa sing dibeto kali Kanjeng Nabi ajaran Nabi niku awake dhewe niki ancen gelem nglaksanakno, seneng sing nglaksanakno. Ngoten. Terus napa niku Gusti Allah di Al-Qur'an nyanjai Kanjeng Nabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum dzunubakum. Dadi nek sampeyan niku ngaku seneng nang Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni. Sampeyan melok aku niku manuta tekan Nabi Muhammad SAW. Nggih menika nglaksanakaken sunah-sunah Kanjeng Nabi sallallahu. Sunah dek atine, sunah dek dawuhe, sunah dek lakone. Lah niku bakal disenengi kali Allah Subhanahu wa taala, dijaga Gusti Allah dosa niku disepuro. Atau Gusti Allah niku janjane niku laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Temenanan kanggone sira kabeh ndik Rasulullah Kanjeng Nabi niku ana tulodo sing apik. Napa mawon nek Kanjeng Nabi niku pancen sae. Maka kadhe niku ditiru. Lah awake niru niku nggih sampune adewe karena juga ada perbuatan-perbuatan Nabi niku yang khusus untuk Nabi niku namanya taksis. Umatnya gak oleh gak iso. Jenenge kekhususan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dadi Gusti Allah niku ngandani ngeten niku anjen dikeki contoh. Melok iki ngoten. Teman-teman Gusti Allah niku ngelarang kalau Gusti Allah ya dikeki contoh aja kaya iki. Enten iblis, enten setan, enten